kapur pori sang muru pengerat sahanan ingkang meringkanan sing tase kang sawepung om awing namastu masidam sekaring bawono langgeng om awik namastu namacidam sekaring bawono langgeng hanunggih pundhita wau ingkang minangka purwakaning kondo katingal ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu sorating sang iwang surya candra darum yang kartika sarta dudute janing pandhita ing lagya mesu broto nanging datang kadya ing gripeting dalu mangke imbang-imbang rotang sami kejawi hamung gumelaring kayawangan Suralaya yen jungring kailasa yen jungring saloka ya paku jamur kataliwarna pramila sinebut Suralaya sura tekesi jiwa kang wis ngancik tataran luhur dene laya tekesi jagat yekti ing mriku sasananing titah ing wis ngancik tataran jiwa luhur stula sarira dumuning ing jagat wadhak lingga sarira dumuning ing jagat kasukman dene wara titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur wiwit saking prana sarira minggahing ing mana sarira tumunten koma sarira budi sarira wekasan atma sarira inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan sinebut jungkring kailasa tegesipun inggih mriku inggih menang nedahaken kiblating panembah pramila sinebut giri kailasa tegesipun kayiwangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar mundhar andhir bawana tegesipun jagat pamuja paku jamur kataliwarna tegesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti senajan kadhah kayiwangan ingkang gumelar inggih menika sulindra bawana ngarga dahana swarga maruta sela mangumpeng cakra kembang nguntara samudra kaca ngirang lan sapanunggalanipun nanging dhateng kadi kayiwangan Suralaya jeringgih mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang pasisa tan menang winasisa ana padhang dudu padhanging rina ana peteng dudu petenging wengi nadyan dhateng ambuga ora krasa lesu dhateng ngunjuk ora krasa salit saben-saben namung kaperbawan kuku sing duka menyang ratus garu rasa mala ing ngamrik mangambar-ambar gondo arum sumebar wae Prabawa rasa mulya turta sinembu sak bawaning wasupitri menyang para brahmana ingkang sami ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila dhateng ngokal lamun ing kayiwangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane mung sarwa tata tentrem suka raharja lah sinten to wae ingkang dadi kegunaning kayiwangan Suralaya mapan musana pilane dewi-dewi yen buta raseksa yen kethek pragosa
pendito peparap nalindro jejuluk lamun diwawonang wisik kira jamu dosa namani rosa dosa 10 nomo mustani wisik sanggiwang Bathara Guru ya sanggiwang jagat noto ya sanggiwang jagat karono ya sanggiwang jagat pratingkah ya sanggiwang catur bujo ya sanggiwang ilokonto ya sanggiwang giripati ya sang paso pati ya sang paso prabu ya sanggiwang hotipati ya sanggiwang purwocarito ya sanggiwang purwokondo ya sanggiwang manikmoyo Dresa Jawa Sanghyang Bathara Guru Lenggah Madyaning Silakanda Waru Binangun Sesemek Babut Permadani Madyaning Bali Marti Kunda Manik Sinebo Sanghyaning Para Jawata Aglar Yayah Roping Samudra ing Daratan Dadya Kumangru Jiling Pangandika Sanghyang Manikmaya ing dereng kababaring lisan Yes.
sembah niring mulun kapurpo risang morbeng ra sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah wonten ing Bali Marti Kunda Manik ingkang rayi ngaturaken pasegan menapa rami kunjuk ngersaning Kakang Resi Narado Kakang Kanika Putra ing sidik pangudal-udal Kakang Resi Kanika Putra kencang waru doyong pak pak pong buk bolong kali cede sama singgawi ini ngerti tansah bina ngaling kami dadan miring sambi kalau suwani pun ngerokok yang sidik banget dal-udal wong tering Bali Marti Kunda Manik titik kelenggan sak mangke soho asung pambakan ipun hadi pramedi sambun lo tambia karyo bombong rausing mana ipun ngerokok namun kemarin ngoku lo ngaturakan putih astawan ipun ngerokok kunjuk ngesobatu ke hadi pramedi kulo tampi akaryo bombong rausing mana Kakang Narado mugi kasih cakno anggen jengan di kolengga oh inggih inggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing ngroko isih banget dal-dal wonten ing Datuloyo Bali Marti Kunda Manik titik kelenggan sak mangke menika Adi Pramesti apa dene sira penyarikan atmaja ulun padha prayoga nunggira ngadhep ning ngarsaning ulun penyarikan kawono nokno nunggih Rama Pukulun namun kemarin belum ngaturakan sembah semua keming pangabek ini pun ingkang putra pun penyarikan kunjuk ngersobat tukur mau pukulun sowan kulo boten manggalan setunggal menoposo sampun boten kirang sekecoh angin kulo ngabiantur ngersobat tuko orang mau pukulun sanggiwang jagat giri noto
penyarian Luntompo akarya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng poro penyarian kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Indra Bathara Surapati prayogakno ngendro ngarsan ulun Bathara Indra ulun inggih Rama Pukulun sampun mboten kirang prayoganken kula ngabiyan tur ngersa paduka Rama Pukulun namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Rama Pukulun ulun tampa karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Rama Pukulun Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nok-nok inggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Iwang Adi Pukulun Yama Dipati lontompa karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sartane tatanan sanggyaning para durandara para widodara widodari para jawata para hapsari ingkang padha ngabiyantara ana ing titik klunggan samengko jeneng luna diambabarake wigatining pepanggihan ana ing Bali Marti Kunda Manik Yama Dipati menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Iwang Adi Pukulun Yama Dipati iya Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra mboten wonten ingkang pantes kejawi namung jengandika kakang ingkang kula kanthi sarembak madaning Bali Marti Kunda Manik menika Kakang Narada inggih Di semu kejot raos sing manehipun ning neraka ing sidi pangdalu dal tupi kula tampi timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru bilih rikelenggan samangke ning neraka tumuli katimbalan sowan menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna wonten wigatos menapa badhe ngrembak perkawis jagat ingkang kados pundi ingkang neraka sithik pangdal-dal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna Adi Pramesti Kakang Narada punapi mesti kemawon Kakang Resi Kraos swasana benter wonten ing madyaning kayiwangan menika Kakang Narada menika saking dayanipun menapa menawi kepareng kula cumadung dawuh soho kula kepengin ngertos saking pangandika paduka Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika Putra nuwun sewu lho Di menika menawi titah nyebataken kula menika nguyahi segara liripun kados pundi Kakang Resi paring dawuh mekaten lho kekilapan menapa Adi Pramesti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa samun malika titah semantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangaos paduka tertentu panjenengan periksa dhateng mubah musiipun para titah ing mapan wonten ing Janaluka nanging sebab menapa namung perkawis gara-gara kemawon jengandika dangu dhateng ing neraka ing sidhik pangudal-udal menika rak naminipun panjenengan menika mboten dangu nanging nyobi dhateng ing neraka Kakang Narada punapi ingkang dados kamituwaning kayiwangan menika sinten mboten sanes kejawi namung Kakang Resi Kanika Putra dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangguki dhateng pangwaosipun kami tuwaning kayiwangan ing angka kalih nadyan ingkang rayi menika mangertos menapa to sebabipun gara-gara ingkang sumundhul wonten ing kayiwangan nanging nuwun sewu Kakang sampun kawiyos ing lisan kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun menawi kula hambatang cangkriman menika pribadi Kakang Narada inggih menawi dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantul ngersa paduka Adi Pramesti kula semanggaken sampun ngantos duna dungkap anggen paduka nampi dhateng aturipun ing neraka sidhik pangdal-udal saha sampun ngantos cewet anggen kula badhe munjuk atur ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru radi kepareng majeng anggen kula ngabiyantara kula semanggaken Kakang Narada Hanjrah ingkang puswita rum kasiliring samirana mrih oh
Mekar Kadung Oh Ngas Gandanyo Maweh raras retnaning driya Sewu lho Di. Sewu sewu kalepatanipun ing Kraka Tadah Wadana. Mboten napa kula badhe murang-muruk dhateng jengan tika Adi Pramestui. Jer pangaos sawetahipun wonten ing jagat menika dipun asta dhateng resanipun Paduka Adi Pramestui Bathara Guru Ewa Semanten. Ing Kraka katimbalan supados munjuk atur sak saged-saged kula mboten ketang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Kakang Rodo, kula sumanggaken dhateng Kakang Resi Kanika Putra. Ah nggih. Nuwun sewu. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan menika, saged kula pirang dhateng pinten-pinten perkawis utawi pinten-pinten bab. Gara-gara ingkang gegeraken kayiwangan ing mersasat kayangan menika gonjang-ganjing, menika dipun sababaken setunggal gara-gara ingkang paling awrat, ingkang sakalangkung awrat menika menawi wonten titah ingkang gadahi gegayuhan ingkang mungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata. Mengkaten Kakang, nggih. Contonipun menapa? Contonipun dok nalika wonten Alindra Giling Aya nggih Giling Wesi Prabu Naga Pracana kalian Patih Sekipun nyuwun bidodari. Sang Hyang Batari Suprabo minangka dados jatukramanipun. Ing ngatasipun bidodari menika sampun jodho dhawuhipun para dewa teka titah. Kuma lancang badhe nyuwun mandhaping bidodari. Ya, menika ndadosaken gara-gara satemah dados guncang ganjing, menika gara-gara ing sakalangkung awrat. Mekaten Kakang. Bejanipun nalika semanten Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng putra Injodipati nggih menika pun Gatotkaca satemah kayiwangan saged padhang terawangan sumingkir mendhung kang ngliputi kayiwangan Suralaya wit pakartinipun Pak Prabu Naga Pracana. Inggih Kakang Narada. Wondene gara-gara ing ngangka kalih gara-gara ing sumundul ngawiyat ing dadosaken geger kayiwangan menika mboten saged kejawi namung wontenipun pandhita tapa satriya ingkang mesu budi nglampahi tapa brata menika saged ugi andadosaken geger madyaning kayangan Suralaya awit kekuatanipun tiyang ingkang nglampahi tapa menika ngantos sumundul wonten ing kamiyat satemah ndadosaken gara-garaning kayawangan hawa panas ingkang sumundul wonten ing Suralaya. Mekaten Kakang Rado. Wondene ingkang ngangka tiga nyuwun pangapunten lho Di. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan menika nuwun sewu mboten saking pakartinipun titah namung wonten satunggiling dewa ingkang tumindak angkara Budi Candala menika ugi saged ndadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan nadyan mboten kawiyos sing pakarti tuwining lisan parandene dipun dhem wonten sak lebeting batos menika saged ugi ndadosaken gara-gara amargi dewa menika mboten kenging tumindak ingkang awon. Dewa menika kedah tumindak ingkang sae, lahir batosipun kedah suci. Saiki saged dipun tulat dening para titah ing kemampan wonten ing Janaloka. Menawi dewa pakartinipun sampun mboten sae, nadyan nembe niat kemawon badhe menggok margi ingkang mboten leres. Tah menika dadosaken gara-gara. Mila gara-gara wonten ing kayiwangan menika saged katandha setunggal menawi wonten titah ingkang panyuwunipun ngungkuli para Jawata angka kalih wonten satriya pandhita nglampahi tapa menika ugi ndadosaken gara-gara ingkang angka tiga menawi wonten satunggiling dewa ingkang gadahi pakarti ingkang boten sae nadyan menika nembe
dipun batos kemawon sampun saged dadosaken gara-gara wonten ing Kanyiwangan. Nuwun sewu Kakang Resi. Lajeng sak mangke menawi miturut jengandika Kakang Narada, gara-gara wonten ing Kanyiwangan menika dipun sababaken saking menapa? Menapa wonten titah ingkang badhe nyuwun satunggiling prabot ing Kanyiwangan ingkang langkungi dhateng panguwasing para Jawata? Menapa wonten pandhita satru ingkang nglampah tapa? Menapa wonten satunggiling Jawata ing gadhahi gegebengan nanging boten kawiyos sing lisan namung dipun endhem sak lebeting batos? Nuwun sewu lho. Men sampun ngantos kinten kula menika nglangkungi dhateng panguwasipun Adi Pramesti sampun ngantos. Namung kula namung matur menapa wontenipun? Inggih, Kakang Rodo. Gara-gara kitu manduk dinten menika menika dipun sababaken setunggal. Kathahipun para satriya, kathahipun para brahmana. Langkung-langkung kathahing para narendra ingkang nglampah tapa brata wonten ing jagat saengga ndadosaken gara-gara wonten ing Kanyiwangan. Dene kula dereng saged nyandhaki menapa ta wigatosipun para satriya tuwin para narendra ingkang nglampah tapa menika kala wau. Menika wonten panguwas padhika Adi Pramesti Bathara Guru. Angka kalih wonten satunggiling Jawata ingkang gadhahi gegebengan nanging engga sepriki dereng kawiyos sing lisan. Wonten Jawata ing gadhahi gegebengan engga sepriki dereng kawiyos sing lisan. Inggih. Sinten Kakang Rada? Ah, kula mboten wantun. Mangke mindhak kula menika nampi dukanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi wonten Jawata ingkang didhumuk dening Kakang Rada dipun sebat dening Kakang Kanika putra. Upamiya Jawata menika mangke runtik kula ingkang badhe ngrampungi perkawis menika. Estu? Inggih, Kakang Rada. Nuwun sewu lho, Di. Menika sampun wonten pangandika padhang kados mekaten kula namung sadherma nglampahi. Jawata ingkang gadhahi gegebengan ingkang dereng kawiyos sing pangandikan dereng dipun dawaken dening para Jawata menika nuwun sewu sanes peranganipun para Jawata andan paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging nuwun sewu panjenengan piyambak. Ha iki menapa mboten, Di? Ratune Ratu Utama Pati-pati linuwe Pranayaka Tias Raharjo Panegari becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin handotro rupito kang reribeti ong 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 milaking mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng nadan ingkang rayi dipun dumuk dening Kakang Resi Narada nanging bombong raos ingkang tanpa pepindhan. Ah, nuwun sewu lho, Di. Kula namung sadremene ndhaken dawuhipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila sampun jenengga kula menika ngukli dhateng panguwas paduka, kula namung sadherma nindakaken wajib, nindakaken perintah. Kakang Resi mboten dados menapa? Menapa ingkang ginebeng wonten penggalih paduka? Dilirik kalenggan menika sampun titiwah nyaning mangsa kala ulun matedhakake kanugrahan inggih menika kanugrahan wahyu ning kanalindran. Mila kathahing para satra ingkang nglampah tapa mapan wonten ing kono Krendayana menika sayekti nedhi anggayuh wujuding wahyu kanalindran. Wong dene wahyu kanalindran menika kala wau boten sanes ingkang namipun wahyu cakraningrat Kakang Rada. Ah, larak tenan ta. Ah, panjenengan iki kados pundi lah. Baiknya kalau mau dipun ngendikaken kok dadak njajal karo ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Nuwun sewu lho, Di, kula menika mboten ateges kula ingkang ngungkuli dhateng panguwas paduka namung sadremene ndakaken wajib. Amargi nadam penggalih paduka menika ikhlas ning menawi wonten ceceking penggalih paduka menika ngesotaken dhateng ing raka. Ah, la cilaka kula mengki wong sadremene ndakake wajib malah disotke menika ora mboten. Eh, menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun. Mboten Kakang, mboten badhe kelampah. Lajeng keparengipun dinten menika sampun kula temtokaken sowanipun wahyu cakraningrat nedya kula utus matedhak wonten ing Janaluka anyalira wujuding wahyu kanalindran supados-pados kasuwarganipun wonten ing wana Krendayana. Mekaten, Di? Inggih, Kakang Resi Narada.
ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah yuwing asepi sumimpen teleng ing kalbu ong Ndara Dasih pangandikaning sang Hyang Jagat Girinata ya sang Manikmaya dupi kendel riwus nyoparing dawuh bilih rikalenggan menika sang cahayu cekaren ati nimbalan sowan ngabyantara wonten ing Bali Martya Kunda Manik nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan miyak sangganing para durandra ing samya sebo dados sangat kagiat kang samya mulat silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Kakang Radha, Kakang Resi Kanika Putra. Ampun api di. Menika sampun wonten sowanipun sakaraning ngrap. Ingeng sakawit kula sampun nandhawuhaken bilih rikelenggan sak menika. Wanci ingkang kula tetepaken cakraning rat sowan wonten ing Bali Martya Kunda Manik. Ah dalah. Ayeh, iki. Tumunten ngatimbalana. Lajeng tumunten kaparing ana dawuh.
kedah kados pundi lampahipun wahyu menika mangkang dipun tumedhak wonten ing jagat Adi Pramesti. Kakang Rodo kula aturi lenggah ingkang sekeca. Aingge ngestaken dawuh. Cakraning Ratu Durarjo sak prapta kitung nggir pun ing ngarsa kulun. Tansah pinayungan ing kawidadan miring sambi kula sowan kula pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Iya iya, ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestulun tampan ana kula pundi nggo jimat paripik gayan ana ing kasantosan. Prayoga nunggonira ngadhep cakraning rat sampun boten kirang prayogi. Iwang adi pukulun. Ah, kencang warudha ya pak pong. Bobolong kali cedhe sapa sing gawe cakraning rat kepada raja sak prapta kita nggir. Iwang pikulun narada. Widodo sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah ngabekti kula kunjuk. Ya ya ya, ulun tampa. Akarya bombong tias ulun. Ora liwat pangestulun tampan ana kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Ya iya iya. Ah, sudo siji neh dewa bagus kayangan. Sing turah mingkari rupane kaya yama dipati ngono. Ampun mboten po. Nadyan kados menapa kula menika nggih jantheping para dewa. Ora mutuk babar blas. Inggih. Katimbalana di Kakang Rodo aturi lenggah ingkang sekeca. Ah inggih ngestaken dawuh. Cakraning rat kula wonten timbalan ing dawuh pukulun. Kagiat atinira kula timbali mangarsama ndadosaken kagiat raos sing manah. Upami kula nandhang dosa mugi kepareng paring pidana ingkang sakmurwat. Nanging menawi kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken mukulun cakraning rat ayo kadu ati kajron penampa yekti jeneng kita ulun timbali wektu dina iki ngertia yen to wis titi wayaning mangsa kala jumbuh lawan ulun wangsitake ana ing jagat marang piranganing para satriya lan para nalendra apa dene para brahmana lamun jawata bakal matedhake wahyuning kanalendran ya ku ingkang winastan wahyu cakraning rat mula jeneng kita ulun timbali sayekti ulun tundung saka ing kayewangan nyari roho minangka wujuding kanugrahan tumedhak ana ing jagat wondene pakaryan kita apa to sababe kita pinaringan aran wahyu kanalendran sayekti tanah Jawa mbutuhake tumedhak ing para nalendra ingkang besok kinarya sesembahaning para kawula mula kudu kedunungan wujuding wahyu cakraning rat wondene ingkang trep lan pantes sarta kuat kita mung jagate ya mung lajering putra nalendra sepisan meneh ulun dawuhake ya mung lajering putra nalendra ingkang sira wawas pantes lan trep minangka dadi swarga kita lan kita mung supaya bakal nurunake wijining ratu ana ing nusa Jawa mukulun ya lan muruhananira ya cakraning rat gandheng akeh piranganing para nalendra para satriya ingkang padha laku tapa kepengin kedunungan wahyu sing surtiti ngati-ati lan sing prayitna sabab lamun kita kleru nggon kita milih kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging lamun totrep lan bener nggon kita netepake kasuwargan kita manjing angganing titah sayekti bakal andum katentremam lan andum kabagyan jagat saisine mula kang sangga kuwi cakraning rat mboya ana ingkang pantes mboya ana ingkang trep minangka dadi swarga kita ulun dawuhake nanging luwih becik tintingana ingkang luwih permati jalaran nadyan ulun iki dewaning para dewa nanging uga kedunungan ina lali salah apes lan sak piturute mula ingkang sangka kuwi lamun durung pertitis nggone ulun paring dawuh kelawan jeneng kita luwih becik kita nitik marang suci lahir batin ing titah aja nganti kleru nanging ulun dawuhake ingkang nedheng tapa ning jroning wana Krendayana ya kuwi tanana liyan kejaba amung wayah ulun satra ing parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko sabab apa Samba putra ing Dwarawati
wondine nduk Nalindandrawati kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu kuwi atmaja ulun, ateges samba kuwi isih wayah ulun pribadi. Lamun kita bisa manjing lan kuat ngemongi raganing Raden Samba, sayekti ana ing kono bakal tumedhak Nalindra, Nalindra nuswa Jawa ingkang isih duwe turun saka Bathara Guru Cakraningrat. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing ong kencang waru dayang pak mak pong pak pak pong bu bolong kali cede sopor singgawi diguru Adi Guru wonten dawuh Kakang mangkiriyen mangkiriyen. Mari paksa munggal pangandikanipun Adi Prawesti Bathara Guru lah kok panjenengan paring dawuh. Supados cakraning kat menika ngupaya dhateng pun sambanganipun lampah tapa wonten ing Wana Krendayana tumuntun paring dawuh. Menawi cakraning rat menika trep lan pantes momong jagatipun Raden Samba. Ah, mangkiriyen lho Dik, ingkang lampah tapa menika mboten namung Samba tok. Nanging kathah peranganing para satriya, kathah peranganing para nalindra, mesinipun panjenengan paring dawuh dhateng Cakraningrat supados nintingi dhateng jiwaning satriya ingkang lampah tapa menika kala wau. Ingkang pancen panten pinesti resik lair batosipun inggih menika ingkang kiyat nedhaken wijining nalindra wonten ing Nusa Jawi. Kakang Trodo, sampun pinesti lan sampun ginaris kedah putra nalindra. Ah, mboten ngaten, mboten ngaten. Nadyan putra Nalendra nek gedhoane elek lah terus pundi? Nadyan putra Nalendra nek pakartine ora becik, nadyan putra Nalendra nek pakartine ora prayoga, lahir batine mboten suci, menika tegesipun mboten pas nematedhaken wijining Nalendra wonten ing Nusa Jawi. Menapa inggih mangke panjenengan Adi Guru utawi cakraning menika mapan anggenipun tiyang ingkang nadyan menika turas Nalendra nanging wataipun angkara Budi Candala menapa panjenengan badhe ikhlas? Nah, matedhaken para Nalendra, Nalendra ingkang nangkara budinipun Candala. Wah, panjenengan iki kados pundi to? Nibake wahyu kok didhawuhi supaya mapan nenggone si A, si B, si C lan sak piturute. Menika mboten pas. Kajenge wahyu menika milih piyambak, milih piyambak. Sampun ngantos dipun peksa, kajengipun milih piyambak. Lho menika luber lho diguru. Nggih, Kakang Trodo. Sampun ngantos dipun peksa kados mengaten menika kajengipun. Antepipun cakraningrat menika mapan wonten ing pundi menika nggih manut dhateng cakrane Kraton Jaga cakraningrat kowe mapan ngene sapa ya nek cocok karo atine nek ora ha nek atusipun menjenengan menika mboten adil ngaten menika menika mboten politik lho menika wayang lho inggih Kakang mong rembuke padha ra ngaten to ya di inggih ngono to ya Madiwati mboten ngerti oh Trandala iki ora kompak karo dewa tak sotke dadi uler jati. Ampun, Bo. Ngaten panjenengan sampun ngados mengaten menika. Kedahipun Cakraningrat dipun dawuhi Cakraningrat kowe budhala ning Wana Krendayana ning kono akeh wong padha tapa. Tinting ana jiwane. Tontonan lahir batine suci apa ora? Sing lahir batine suci resik tanpa kelepetan dedusan ya kuwi ingkang pantes matedhake wijining Nalendra ing Nusa Jawa. Ngaten menika nembe dewa ingkang adil. Wah, panjenengan anjur sombo, sombo. Ah, dewa Kresna menika titisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika putra panjenengan. Ngaten? Wisnu menika putra panjenengan manjing angganing Bathara Kresna. Lah kok sombo terus dianggep putune? Ah, cara pundi menika? Lah carane kaya ngono ki terus liyane ora entuk kanugrahan. Liyane ora entuk wahyu. Mboten badhe sae ngantos ngaten menika. Nanging nuwun sewu menika namung kinarya dapur ngleresaken lampahipun Cakraningrat. Dapure sapa? Menika alasan werna-werna dapur-dapur pripun ya? Menika ora kena kaya ngono kuwi ora kena nyebut salah setunggal. Cilaka nek nyebut salah setunggal. Nyebut inisial menika mboten kene. Mangke mandhap mboten prayoga kedadosanipun. Ngaten Kakang nggih. Namung kula paring dawuh bilih mriku wonten tapanipun wayah ulun samba. Kajenge tapa ya ben ora ya ben. Angga panjenengan kok njur dadak ngomongke jeneng menika dos pundi? Mengke ndak Cakraningrat menika mboten manteng pangestine pekasan kabebeda dateng dawuh panjenengan. Terus terus milih ndak nampa dukane Adi Pramesti aku tak nyemplung ning awake samba. Lah menika tegesipun lajeng mboten menep
manaipun cakrane kerak. Nggih, kangge ngaten kemawon. Ah, panjenengan men mboten dipun tunggoni mesti kleru-kleru kok panjenengan. Nggih, Kakang Rodo. Cakrane ngrat wonten dawuhipun kulun. Ulun paringi kamardikan. Nanging wanti-wanti apa kang dadi dawuh ulun? Kita kudu tansah eling kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Ora tayo baleni meneh. Eling-eling piye? Sampun kajengipun mboten eling mboten apa-apa. Wahyu kok mboten eling. Wahyu menika sok eling sok ora kok. Nek dong ora eling ya meteng wae. Kakang sampun gojekan. Nah kula mboten gojek kula menawi ngemutaken dateng sing ati-ati prasi Bathara Guru kok. Menawi tetelu mekaten iki lan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ngestu padha dawuh paduka Iwang Pramesti Bathara Guru. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Cakraning rat ingkang nastiti sarta ingkang permana nggonmu mapanake kaswarganmu ana ing angganing titah. Sabab yen to nganti duna dungkap ora prayoga kedados kedadeane nringgi nyuwun pamit madhal pasil lan pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik cakraning rat. Penapi dereng ngantos dangu mungkuripun utusan ulun menika kados dene sowanipun dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga Kakang. Ah, Durga sore-sore yar ngapa iki? Sanggre ketekan Durga niki nggon sing ayem dadi rusak. Nggon sing tentrem mesti dadi congkra. Wis to, titen-titenan. Angger le nyandang wis kaya ngono kuwi wis. Kembene dijuluk-julukke. Monggo le ndungkluk ning ngarepe Adi Pramesti Bathara Guru ya ndungkluk tenan ora ta. Wis kaya wutah-wutah. Adi, Adi, ayo boten kenging, Adi. Kakang Rodo boten kenging menapa? Jenengan menika ketok kok, wah netrane ndur bingung. Nggih Kakang. Badhe kula timbali sowanipun Bathari Durga. Nggih, kula sumangkaken. Permoni padha kanthi rajo sak prapta kita. Numen amen pasang Kalimantabi tinebi no ing ladune dumawaing tawang tawang pukulun. Kemarang kula ngaturaken sembah semoga mampu di kula kunjuk sanda padha paduka iwang ngati pukulun. Iya, ulun tampa. Mulai dehem barang. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestulun tanpa nono. Kula pun ninggal jimat tari benda ya nono yang ngasantosan pukulun. Anjeris nyentri, nyentri, nyentri.
prayoga nunggu niro ngadep nunggu pukulun anggin kulo sewanak sampun trep iya wis wis matur rati ngeten pukulun iya hah wis kayangan ketekan panjal maning jajalan bergabwa dari arjo sakprapto kita matur ipun iman rodo wilujeng wah bareng aku sing bagek kira sidik tali gunungan prayoga no ya Durga inggi sampun boten ngarang prayogi pukulun Durga wonten dawuh di Durga kakak kula wonten timbalan ing dawuh ana wigati apa jeneng kita suwan mongko tanpa tinimbalan male-male menapa pukulun estunipun anggen kula slangarsa matuk wae ngadi pukulun menika namung badhe pasrah jiwa raga kula pasrah jiwa raga ingkang tegese kepiye kian dados neng kawuningan sampun wonten kawan dosa dinten menika kaiwanganing dandang mangruh ke taman prahara goro-goro kathah para wadyabala kula sanggyaning bergasaan jim setan mriprayakan ing sami mboten kiyat nglampahi goro-goro wonten ing dandang mangore bekasan sami nungsang kuyang numbuk bentus ngudel bingung lampahipun para bergasaan sarang kula titip priksa jebul wana krendayana menika kinarya tapa wonten ing nglampahi tapa menika mboten kejawi namung atmajanipun inggih menika pun putu Prabu Duryudana wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara Lesmana tapa inggih pukulun matobat tobat kula menika inggih gumun kula menika badhe gumujeng wong nyatane ya wong tapa ning nek ora guyu kula menika dos pundi matobat tobat Tapa sila ngedepes ning dhuwuring watu ana ngisore wit gedhe. Batopan lah kok ngisore kulit kacang akeh banget. Lesmana inggih mbleder. Botol aku pirang-pirang batopan. Batopan iki tapa apa dharma wisata? Nah nyatanipun nadyan mekaterna jer Lesmana menika tedhai nalindra menika anggenipun nglampah tapa menika ugi andadosaken goro-goro. Iya. Sarang Lesmana kula dangu. Lesmana apa ta sababe dire jeneng kita nglakoni tapa matobat tobat tumen Lesmana nangis wonten pangkonipun ingkang rayipun Bathari Durga. Anggenipun kraya-raya lampah tapa menika anggenipun kepengin sanget kedunungan wujuding wahyu kanalendran inggih menika wujud wahyu cakraning krat. Pukulun. Nalika semanten kula mboten mentala nyumurupi dhateng kawontenanipun Lesmana. Tumuntun Lesmana nyuwun tulung dhateng kula supados kula sowan ngapyantara liwang adi pukulun. Dinten sak mangke pukulun sowan kula namung badhe nyuwun wonten suka lilaning penggalih paduka. Wonten mulung ing penggalih paduka Iwang Adi pukulun keparenga maringaken wujuding wahyu cakraning rat dhateng kula badhe kula paringaken dhateng wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Sabab upapanipun Lesmana menawi ngantos mangke Lesmana mboten kasembadan kaya wayah cakraning rat piyambakipun badhe ngenthengaken pejahipun badhe pados margi ning pejah pukulun. Om Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Permoni Bathari Durga kula wonten maring adawuh yen to praptamu mau utawa praptamu ora wektu dina iki sowanmu ning ngarsa ulun wis wiwit mau sira sowan mestine ulun bakal maringake wahyu marang jeneng kita nanging gandeng nggonira sowan ning ngarsa ulun iki mau rodo telat sarto rodo kasep mangertiyo lagi wae ulun dawuh kelawan wahyu cakraningrat dina samengko wis matedhak wonten ing jagat mapan wening wana krendayana sing gedhe pangapuramu permoni tobat tobat dados sewu sowan kula menika telat. Iya, permoni. Tobat, tobat. Ah, telat ya presake. Ora saya. Ya ora gasi kok tekane ya. Ora bakal iso ketemu karo wujuding Wayu Cakraning Rat. Wayu Cakraning Rat wis ulun utus tumedhak ana ing jagat mula sing gedhe pangapuramu permoni. Nyuwun pamit tambah mestu badhe kula bujung pukulun. Oh,
Aduh, dedali kedunya kaleweran. Kedunya kaleweran kenter mungging samudra laya. Kencang laru dayang bak pong bubolang kali jodri sama singgawi kakang lodo wonten menopo semenipun radi benten kawontenanipun nah ingge namung raus kuatir kemawon kok di raus kuatir ingge kades pundi ingge singgawi kalau sampun matur bile gegebengan paduka ingge boten paduka wedharaken sarana lesan ingge paduka badhe matedhaken wujuding wahyu cakraningrat menika kala mau dadosaken satunggiling gara-gara jebul kawi mbuan anggen paduka sampun perintah datempun Cakraningrat supados wahyu Cakraningrat manjing angganipun Raden Samba menika sampun nyalai dhateng wewenanging para dewa menika sampun nyalai dhateng pawaosipun para dewa panjenengan badal anggenipun paring dawuh angka 3 panjenengan boten menggak tuwin boten menging dhateng pun Betari Durga anggenipun bujung lampahipun Cakraningrat. Nun sewu lho di menika mangke kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Ing mesinipun para titah menika ngraosaken tentrem amargi itu medhaing kanugrahan. Ning badhe nungsang puyang lampahing para titah amargi anggen paduka matedhaken kanugrahan menika kala wau mboten jumbo kalian sipating kadewatan paduka. Kakang Rodo nyuwun pangapunten. Asring sangat kakang Rodo kalian ngerayi menika benten pemanggi. Ainge menawi panjenengan menika ngelenggai minangka dados dewaning para dewa kanthi watak adil mesinipun kula mboten badhe benten pemanggi kalian paduka di Paramestu. Neng mendak-mendak panjenengan menika mboten adil panjenengan menika ngegungaken dhateng pangawas paduka wewenang kinarya semenang-wenang panguwasa kinarya gada lah menika kula ingkang mboten mak matok kula mboten gatuk. Mila sak pengeripun Betari Durga menika manah kula mboten sekeca, manah kula kok ora kepenak. Lah, sak menika cobi to klatri penggalih. Kekiyatanipun sepinten Wahyu Cakraningrat menika mangke menawi Durga ngetampaken para wadya balanipun. Wah, Wahyu Cakraningrat mboten badhe saged endhog. Kemunten sagedipun boyong dening pun Betari Durga. Menawi sagedipun boyong dening Betari Durga tanpa rungo, Cakraningrat manjing angganipun Lesmana Mandra Kumara. Wah, rataya dados menapa jagat menika. Ah, nuwun sewu lho di arep Lesmana menika turasipun Nalendra Ngastina arep Lesmana menika anake Ratu Ngastina ning nuwun sewu menika ra rada petruk dados menapa nggih badhe kesempatan wayu kok nenggoni wong rada ora waras menika lho. Wah, jagat menika dados menapa cobi? Namung sumarah dateng pepesthening kodrat. Kodrat menika ingkang damel panjenengan, panjenengan ratu ning para dewa kok panjenengan boten nemtokake kodrat. Mana sajae panjenengan miradati dateng kodrat menika? Kakang Rodo lajeng kersa panjenengan badhe menapa sak menika kula caosi kamardikan panjenengan badhe menapa kula caosi kamardikan menapa badhe nungka dhateng Wahyu Cakraningrat menapa badhe menggak dhateng pun Batari Durga menapa badhe panjenengan dukani dhateng ngrayipun Bathara Guru kula namung nderek kersa paduka Kakang Rodo ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe pulih dados sekul malih. Wah, panjenengan menika nek wis kelakon kok tembunge mengko ya ngono iki sakepenake dhewe ra. Sekul wis dadi jenang-jenang dadi krecek pripun? Anjur sakepenake dhewe kok njur ora tanggung jawab sekul wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sekul meneh. Ah, lah ngono iki jenenge kepenak. Tumindak sak geleme dhewe nek wis dielingake terus mangsa bodho wae lah menika mboten rampungi perkara. Lajeng kraminipun kados pundi? Ah, sakmenika ngaten kemawon. Gandeng kula sipun paringi kamardikan nuwun pangapunten dhi kula tak raup banyu bening. Kula tak golek keweninganing jagat katermaning jagat serananipun kados pundi? Manut dhateng neraka ing sithik pau dalu kemawon. Thank you.
tukulun. Mboten nginten. Lah kok malah jebul kados mekaten ngawontenanipun kayewangan penyarian. Kula wonten maring adawu. Ulun boya bakal tangling kelawan watak wantun ing Kakang Narada. Ingin tansah cengkah kelawan panjenengan ulun. Lho niki. Mula Kang Sangka Kuwendra Yama Dipati wonten timbalan Bu Kulun. Kita tatanan para Durandara, para Hapsara Hapsari. Ayo kongsi ana ingkang padha melu-melu perkara iki awit satemene perkara ning wahyu mau, perkara ning para titah. Lho mung ulun ora bakal mentolo kelawan Bathari Durga. Nedya ulun ngawat-awati saka kadohan kaya ngapa lan apa ing katindake dening Kakang Resi Kanika Putra. Kepareng paduka kulun. Budhal napa ora Jawata para Hapsari kang padha sibo jeneng ulun nedya manjing telenging kayiwangan. Lho nggih, ngestaken dah paduka Iwang Adi Pukulun. Kaya wis ora ana dawuh maneh Bathara Indra kalon ana ngestaken dawuh Pukulun. Purna gatining maranggilan. Sang Iwang Manik ngaya arsa tedhak saking Sela Kandha Waru Binangun. Nalika semanten kayap sangganing para widodara, widodari ingin samya miring tindaing sang Iwang Jagat Girinata. Katingal saking Mandrawa gumebyar busananing sang Iwang Manik moyo kaya ngalahake sang Iwang Pratangga Pati.
suwe saya suwe sampeyan jagane kalah banjur ngomong. Sinden ya kanthi tembang kangen muga-muga iso kembang rawe ya mergo kangen iki mergo kena rawe no. Iya kuwi seneng aku nek kleru iki ya sekarang ya wong ora tau nyanyi ya matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak saka Dengkeng kene no. Ya Wukir Sari, Pucung Wukir Sari, Imogiri sing bengi iki kepareng ngaturake ya kuwi merti dusun nek ora kleru. Iya. Bebarengan karo bekerja sama aku rumayane Bapak Nur Subianto minangka wakil ketua DPRD Kabupaten Bantul sing wis dadi lantaran bisa kasembadan pahargyan iki. Ngono Bapak Nur Subianto no. Oh iya. Ya lagi iki ketemu karo penyanyi Bapak Nur Subianto. Ya. Ning ya awake dhewe wis seneng tanpa pepindhan. Ya. Arepa lagi ketemu pisan mau wis ana trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe ora bakal apa jenenge iki sepi tanggapan. Ya. Wis diaturake, malah wis ditarekke rupa-rupa masyarakat sesuk sak banjuri nendi monggo dipun corek sekalian tanggalanipun bucange. Wo. Mau eneng transit ya wis paring pangandikan nek Agustus napa tese wonten sing selo. Waton ora malam Minggu malam Setu wis isih ukehno. Ya. Nek ya cepet. Ya. Pokoke aku saiki ngene kok napa kae sing ngekeki DP ya kuwi sing tak corek. Ya.
mergane lah wis tau nek pesen dong gleleng kuwi tak pesen lho tanggal selawe ampun dikeke wong liya tak anteni nganti nulaki ngendi-endi bareng anu kene ya ora sida ah wis merongos nang omah ming iya ya mak ya ya pancen kudu sing prayitno ati-ati ya pancen bener ngono kono ya muga-muga tansah ginanjar katentreman karukunan kabagyan kesarasan ring sambikala apa sing dijangka warga tengkeng kene bisa kasembatan sing digayuh iso keturutan amin sing dipanu kersake ya pancen ngono ya wis pancen penak no ora ora ming Agustus Pak Nur ya wis paring pangandikan taun ngajeng mugi tasih kata ingkang nyuwun dateng kula pokoke pun nglimbuk cangik Bu Cangik menika oh nggih matur nuwun Pak aku terus ngetokke HP tak kira nek arep dicorek sisan bolora ya ora apa-apa Mak matur suwun tanpa pepindhan ya iki ora ming dhewe bintang tamune luar biasa bengi iki no ya Mbak Mimin Mbak Apri salah seorang artis sing lagi naik daun ya lagi luar biasa iki no ya iki nek sosok naik daun ora cekelan ya gegeblak tenan ya Mbak Mimin Mbak Apri ya biasane sowane ning daerah Godian kono ning iki mulai merambah mlebu daerah Bantul ya alhamdulillah no ya Mbak Mimin Mbak Apri heeh ya ora mbak ning jane pelantrangan iya pelantrangan itu tegese tegese duwe busi oh kaketang rok sok mbrebet iya kerep le ngupil ya ora apa-apa Mak heeh matur sembahno mending panjenengane pancen tak dukung kok no iya tak sengkuyung tenan panjenengane sing iso mengangkat derajat minoritas-minoritas ya panjenengane sing minangka wakiling para mbak-mbak mas mbak-mas mbak ya sing iso dadi terkenal iso dadi iso ngunggahke derajating para banci lah ngono wae ya ora santa dadi werna-werna iya lah kok kae tambah siji ning tedak salon kae mbok-mbokane banci oh sopo kae Mbak Lasmini kae senior kae sinden sing biyo ora sora tedas digodhok ora rampuk ya kae nok ya kuwi biyen wis nyinden terus kuwi jaman Suwargi Mas Mantos kondang-kondange campur sari Gunung Kidul nek ora ana Mbak Lasmini wis penonton kecewa ya ngono ya Mak ya saiki wis ya wis piye karang ya Mas Mantos ora ana terus ngukup banci loro kuwi oh diderke ngalor ngidul ya matur sembah nuwun. Heeh. Iki sing padha diantu-antuna. Ya. Ya kejaba sapirangan padha mirsani wayang ning luwe akeh sing padha mirsani Mbak Mimin karo Mbak Apri. Mula awak dhewe kudu sing tawakal. Ya. Kudu sing sabar, kudu sing iso mbagi wektu. Ya pancen ngono ya, Mak. Ya. Rada mruput leh mulimbukan. Pancen tak gawe mruput nok iki pancen wektune oyak-oyakan ya ora kok piye-piye sesuk jam 6 wis kudu tekan Samarinda tadi ya paling setengah papat aku rampung terus bablas neng iPod jarian ngene iki wis rasah isin malah darani piyai kraton ya ya wis ora apa-apa ya Mak ya jeneng oyak-oyakan wektune ya ayo diaturake Mbak apa Mbak Mimin Mbak Apri supaya jumeneng sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene kebarengan rame-rame cecut-cecutan kae-kae rambutane rasa do kaget. Minta tambahi gethuk ngono kok. Miki arep dideleke di ngedheke neh. Miki iki nek dideleke ya deleke aja sok di ngonak-ngonokke. Wis to mulai to kowe iki. Sugeng dalu sayangku. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Heeh, jan Mbak Apri wis jan. Mau aku nonton videone neng WA wis
tak make terus balan dalam hatiku mungguh no wedok. Sayange kok lanang. Iya. Lah kowe iki pencap-pencep ki ngopo? Terus sing siji yo tak tonton ning HP iki malah nyanyi kekasih bayangan. Sing arep dadi gelem dadi kekasih yo sapa? Donya iki wis ana jodone dewi-dewi. Lah, ana prawan ayu entuk wong tuwek ngekek yo ana. Heeh. Ana Joko Bagus entuk rondo di anak wolu yo ana. Nek panten Gusti nemtokake mbok menoh kuwi panten bukan jodoh ideal menurut panjenengane mbok menoh jodoh terbaik pilihane Gusti Allah kagem umate. Oh. Kok nyepeleke banget nek karo aku sajake kok ngewak-ewake le ngino banget-banget. Lah kira-kira nek karo Apri ngono apa mewe do asli ndak kaya nyang dinyang-nyang ngono nek. Ngono ku. Ora, aku ngit mau ki nyawang piyai loro. Sing siji ngajeki ya pancen Mbak Apri tenan. Ning tak sawang saka kene iki kok kowe gedang kok pindah panggung to. Lho apa-apa ki rak sing disawang rak lagek prejengane, seko prejengane sih. Lho, iki lho iki klerune piyai kakung nggon kaya ngene iki. Lah kok kleru? Nyawang ayu cetho ayu kowe, enom-enom kowe. Iya. Publik mengatakan itu tidak menyangsikan. Terus, ayu. Iya. Ning Raden-raden nak wong elek didandani ayu. Pamri men wong lanang do kengseng semen godho nek imane ra kuat goyah parjan kowe dadi tetekan, ora. Kok tetekan? Nek aku bedane ayu, pancen rupo ayu nek tak gawe elek make up karakter pamri wong lanang men ra seneng satemah kehormatanku tetep terjaga. Apane? Lho iki nek apa iki lho? Ayu kabeh nek iki. Lho, ayu kabeh. Kowe iki nek ra rumes di gadis iki. Lho, nek aku ora patek ayu nek kesucianku sampe terjaga. Ora ora jumbuh karo sing mbok omongke. Lah napa? Lah faktane kowe nek pinggir dalan ya tawa kok dadak kakean. Lho, terus iki, Mbak. Sampeyan mau muni piye? Kesuciane terjaga. Kesucian. Ah wong ya digoleki ya ora eneng tenan. Boten masalah ngoten, pancen kula rapeti tenan kok. Lho. Aku ki ning dalan ora tawa. Terus wis kecure tak critake to, pancen awakku tak sedakohke. Lah, sing arep disedakohke piye mbok sewengi bedhek ora tau ngaji, ora mudeng agama. Kok ora mudeng agama? Seniman ya, seniman akhlakul karimah jogonen. Piye to? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Terus? Ha uang diarani sugih yen sugih iku wis murakapi tumrap tangga kiwa tengene. Heeh. Ya, pemimpin kang hebat ya iki pemimpin kang mudeng aspirasine masyarakat. Uang diarani ayu nek kaayuhan iki iso paribasan dinikmati pasangan yang jelas, ora kanthi dolti liya. Lho. Mula aku awakku tak sedakohke nggo kanca-kanca sing ngersake kuwi. Learnya dakoh ke piye lah, sewengi mbetetet ya ora kecekel gone tau kowe iki kok lho ndak. Ya dirambang to. Omongane dirungokke apik-apik kok bareng tekan ngendon kok njur sedakoh. Pak Sino matur sembah nuwun, panjenengan sampun mengangkat derajat kula kalian adik kula matur sembah nuwun. Mboten kula, Mbak, ming dadi lantaran ning sedaya masyarakat ingkang matur sembah nuwun. Dados kula bareng ten Jogja ndirakaken panjenengan wonten Bantul, wonten Sleman lan sik wonten alhamdulillah kula sakniki wis diakui oleh masyarakat khalayak umum. Mboten namung wilayah Jogja Jawa Tengah, jan pirsa piyambak nek mimin apri sakniki Jakarta. Oh nggih. Sampean kuwi wis diakui masyarakat, diakui sebagai banci tuwa. Maksudnya ngene lho. Senajan to aku saiki ning Jakarta, kowe ning Jakarta paribasan mlebu metu bludas-bludus ning studio rekaman. Ning nek ning wilayah Jogja karo Jawa Tengah, Imogiri sak tuwa tengene ya wis umume rega kene wae. Aja umum rega Jakarta. Lho, ndak keweleh wong ki mula bukane. Uwit kuwi gedhe ora merga pange, uwit bakoh ora merga pange ning merga oyote. Sopo sing lara-lara dhisik lho. Lha berarti oyotmu gedhe. Maksude ngene kelingan jaman biyene lho. Aja pasang tarif lho. Ning aku iki nek bangun tapan disangoni 10 juta wong loro. Oh, 10 juta mulih ra gondas kok kowe iki. Kowe kok bayar muluk. Mboten sangarani. Seniman menika ya Mbak Mimin Bakri. Itu sudah dihargai oleh masyarakat. Panjenengan mboten sah pasang tarif ning masyarakat wis pirsa. Oh, nek Apri kae paling ora ya 5 juta. Apri. Mimin kae paling. Lah sadure no sadure Mbak Yune kok senior kok paling. Ya kosike aku tak omong. 8 juta, 8 juta nek kula ya. Nek Mimin kae nek kepepet 20 wae mangkat. Kok jaman kaya ning Bogem.
Matur sembah nuwun Bapak Dewan, Bapak Panitia, Pak Nur, Pak Nur, ugi Pak Suryanto sing ngubungi aku nduk. Jaluk 5 juta kecekel 2 juta setengah wong loro. Ado banget ning ya wis ora apa-apa disyukuri. Jare nek kene niatmu silaturahmi kok. Ya wis ora apa-apa wis mendhet yo nggo apa to aku pakak kepitik yo ora doyan. Ya ya. Suwun lho Pak Seno, ngapunten jeng-jeng kula mboten saged nderekaken wonten Samarinda. Lah ngapa? Ora dikon. Kok senengane apa ya ndak. Lah nek radi kok mau kindil kok padake wong apa wae. Wong sama kok dok geleman. Aku nek gerdi senengi dalang wis kulino. Duh duh duh. Sapa wae sing kira-kira seneng wis mengutarakan rasa karo kowe sapa wae? Kinarto Sabdo. Hmm. Ki Entu Susmono. Ya ora ngerti dhewe. Mbah Gito Gati. Ora kok wis do mati kabeh. Lah nek tesih sadar kalau iki wong do gila kok. Leluhur kabeh. Leluhur kabeh. Nggih ning dicikuk ilmune ya, Nduk. Matur sembah nuwun kang sampun kepareng rawuh ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya tansah pinarengan dirga yuswa. Amin. Murah sandang pangan ingkang berkah lan barokah. Amin. Sayuk rukun guyupipun warga sanca lumadi kanthi sae. Amin. Mbak Limbu. Matur suwun. Menika ugi wonten kathah nawala Mbak Mimin, Mbak Apri. Layange menika kendel napa mboten? Ah wonten kok. Kendel nek kendel niku berarti nggih enten kancanan mboten. Wonten. Menika saking Pak Ratno. Nggih. Saking Gading Wonosari. Teng Gading Wonosari. Tepi-tepi tindak mriki nyuwun lagu Pondang Kuning kangge masyarakat Dengkek. Oh ngaten. Menika wonten artonipun. Ya. Ngono tulisane uga. Nika kali atus kagem Mbak Apri. Heh matur sembah nuwun. Ingem 50 kagem Mimi. Nggih, kagem kula. Aku 200 to, Lek. Iki lho. Kowe 50. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Kali atus kagem Mbak Apri. Mbak Apri mboten napa-napa. Ingem 50 kagem Mbak Mimi. Oh, mboten napa-napa. Gekne bone akeh banget to. Aku kula mbok mudeng nek kula kan duit sak kanggo ya aku. Piye to dekku tak nggo apa? Nek gak apa? Punak-punakku tak sekolahke dhuwur kabeh. Ngerti dhewe omahku tingkat telu. Nggih. Saben kamar ana kamar mandi di dalam. Kamar mandi dalam ning tidur di luar. Ke omah-omah jangkrik apa piye weh kok le. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, Podang Kuning Mbak Apri, monggo supados dipun buka suasana nipun. Ya. Pri, mampu apa ora Pri? Ya nek kira-kira ora mampu kok tak ewangi. Kali ngepek mboten apa-apa nggih. Mboten apa-apa. Tamu ndutan. Ngepek pasrah kula. Wani pun grandel mawon nggih. Napa? Grandel. Sinom grandel. Napa? Sinom grandel. Ah sing cetha. Aja kleru lho Piri. Ngapa? Kelingan jaman aku tetak. Lho, kan ora nyebut, mung tetak ya kabeh wong lanang ya tetak kok konangan. Kae ora grandel. Oh, mulane kok nek tak inceng kae ning dae ning pinggir apa? Ning pinggir real karo molak malik kan ngopo tetan. Bulbi pepe. Aduh. Marai salingan kula mboten aman kok, Pak. Kok ora aman? Mboten aman. Ponakan kula STM paling umure rak 18 19 to. Heeh. Jam 10 bengi metu nguyuh ki dicekel lho. Ih, kok ponakanku jam 10 yo metu nguyuh dicekel lho. Tenan Bu aku yo wedi. Ponakanku STM agek jam 12 kan lho. Arep bosok iki mesti. Lah ngopo to? Nek ra dicekel ya gombar-gambar ngono kuwi kok lho aku kok. Ya. Ndek. Mangga sinam grandel mboten apa-apa, Mbak. Nun sewu. Wale-wale menapa? Menapa ing ngaturaken menika jumbo kan menapa sedyanipun ing ngraka ing Ndorowati. Inggih mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka.
bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu. Namung teka dinten sak mangke wonten miya sing mangandika Kanjeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati. Yayi. Nuwun sewu wale-wale menapa? Samun wonten tigang candra tang lenggahipun dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngupaya brahmana. Kuwiku pandhita winasih sewa sugata menyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati, yayi. Nuwun sewu, yayi. Mboten nampa kula wantun amunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbah pisang dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten. Wanci enjing Yayi Prabu Sampurna Prapta wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura. Tumuli Kresna waloka dhateng neraka ing Mandura, kawontenan negari Ndorowati. Lan badhe nganti ing neraka sowan dhateng negari Ngamarta, kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ing kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget mboten nginten bilih negari Ndorowati ketaman pagebluk ing ngemadal saliring usada. Langkung-langkung mboten nampa kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun mboten nampa aneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika kalih-kalih ingkang tunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suhu sanget panyuwunipun ing neraka ing Mandura. Dinten sak mangke kepareng paduka Yayi Prabu suka sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndorowati Yayi. Koko Prabu. Sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Ndorowati sampun kula tampi. Namung gandheng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten keparenging kalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndorowati. Nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waluyaning praja Ndorowati. Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Waton dados sarana waluyanipun negari Ndorowati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nagan kula kadhawan mlampah ing tebih. Kula sagah waton dados sarana waluyanipun praja Ndorowati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun praja Ndorowati. Koko Prabu. Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yayi. Handadosaken suka marwata suta manahipun ing neraka Ndorowati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yayi, nuwun sewu. Mantar sadaning Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati. Wondene sabdaning Jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndorowati saged padhang tumuli oncat saking pepeteng menawi negari Ndorowati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Lenglengeng daya mangu mangu mangungkung mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin
Yen tantuluso amangku sang jahutomo om nalendra mudha wuwuse angrerpa nalendra mudha wuwuse angrerpa Lamaning kalangkuan aglar pandang moncara tinon lir kakunang surem om surem sorote tan kadang kasoran pacaring Dan yang pasti akan negari Ngamarto. Sanote Ngamarto Prabu Darma Kusumo midhangen sabdanipun ing Raka Indrawati. Dadi legek jroning gale. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katren Joswanipun utusanipun Kelurahan Semar Badranaya. Nenggih Kelurahan Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Kelurahan Bagong. Minggah Datuloyo nyerpepe nyerpepe pindho soto matangan kaya kagiat kang samyo mulat Bye.
jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra denceng dencengan oh Koko Prabu dereng ngantos pranangen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Kakang Prabu jagat paisaning Bathara Wayapura jagat Yayi. Nadyan semanten Petruk menika tasih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kakang Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawono nulisaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarja sak praptanira Petruk kantong bolong nunamit pasang kaliman tabe tinebine ing ladoni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tulah manusinipun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking sak umpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duno dungkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantong bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta yaya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripindayanun ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sakraptanira Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun yaya Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngubahake asta ngopo Bagong ngopo ya Gong ngomong kok lemu mlaku miring-miring isine aku terus isin ngopo mau jujur karo aku ora ngematke apa ora jamku anyar iya ming jame anyar kok le mlaku miring-miring aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke wah ming jame anyar kok le mlaku miring-miring abot lapis emas e waduh ngomong sak Bagong kok tuku jam lapis emas entak gorong dina wis biru saiki lha tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman jam piro saiki tengah loro lah kok wis lagi jam 10 kok tengah loro ngono aku tak blandangke oh ngono wis ngerti gone atret jam kok atret ora ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul jame anyar nggih ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong ora ketang mung jam pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa mekaten Bu sinuwun bukti kula kanca nggih sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhinggo jimat paripendayanana ing kasantosan ponokan Petruk padha rarja sakratamu pangestunipun sinuwun Ndorowati mlujeng bekti kula kunjuk nggih den iya Petruk tak tampa
pengestuku tanpa nono Petro nunggi sangat angin kalau tidak tersakan jimat ponongan Bagong kok Dorarjo mengantri pun Doro Kresno wilujeng bekti kula kunjung gitu iya iya Bagong tak tompo pengestuku tanpa nono nunggi sangat angin kalau tidak tersakan jimat paripe Petro kandung golong ke Dorarjo sama tamu sinuwun manduro wilujeng bekti kula kunjung yo tak tompo pengestuku tanpa nono nunggi sangat angin kalau tidak tersakan jimat ponokan Bagong Podorarjo sak pramtamu. Pangestunipun Ndara Balatewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe kang rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki ponokawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datul ya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih. Perkara napa to? Yen ngadep ana ngarepe ratu kuwi nyembah, laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune. Kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih sinten Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora sah dadak dinahi tata krama kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, iki lho truk ya ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam boyo wis togong mesake kancane ora ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih ya wis nek ora kerep tak kandhani sak karemu sak tingkah lakumu sak karemu nggih pun sampean mboten sah nyaruwe kula kula ora arep nyaruwe sampean ngonten mawon beres kok ning aku ki kandhani karo kowe niki mangbok takke sinuwun opo Bagong sampean tak jak salaman gerah penggalih ora Bagong nah rungokke wong sing kono wae ora gerah penggalih tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane dhek dijak salaman kawulane ora nesu disembah ya ora nesu kuwi ratu sik merakyat ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dhek dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iyo Bagong aku matur nuwun. Sami. Mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong jubluk ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya. Ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Eh Truk. Nun. Selamat te kamu. Ndara werku Ndara wilujeng Bagong. Nun. Selamat te kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Podorarjo sapraptamu. Wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Petro Bagong Podorarjo. Nggih, Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis pono kawan do. Golek papan pendelikan. Mergani ngopo? Sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector.
Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Raharjo sak pramamu, kono kawan Raharjo sak pratamu. Wilujeng Darana Kulasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Darana Kulasdewa bekti kula kunjuk. Pono kawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apunten ambek bilung telepat kula nggih kula munjo atung sopat duka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ing sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipunutus. Dipunutus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene ponokawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Mergo pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong sowan ngersani bapak nanjeke kahanane bapak tumuli bapak kula tanting ana apa to Pak jane kok sampeyan negel-negel kaya ngono nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh pergo anak-anak saiki wis mentas kabeh Gareng wis omah-omah aku wis omah-omah Bagong wis omah-omah nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin napa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban, ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satriya ing ngateteken ati suci, pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to, saiki Ngamarta kok dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat.
kok arep bangun pura Kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, Kencana niku barang sing larang, utawa Kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun Kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura Kencana iki ora kok bangun papan sing magrum-magrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura Kencana kuwi, pura kuwi papan, Kencana kuwi Mas papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng sinun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura Kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon sawane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bandha donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara Ngamarta saengga kekayuan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika kemaringipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jengan dika sak kadang-kadian keparenga tedhak wonten ning Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik nun inggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, mergo Pandhawa kuwi 5 ora ming punta dewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Mereka ingin dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werku Dara-dara Janaka Dara Neklas Dewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werku Dara, nggih. Si Adi wis midanget ature Petruk. Wis penemune Si Adi piye? Petruk nun, yen bapakmu bakal bangun pura Kencana kuwi kegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu yen butuhake probya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kan rong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu akal jek bakal sak biantu kelawan bapakmu, ya lahir ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petruk kantong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekula anu Sedewa. Iya Petruk, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nggih, jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kalian para pemundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati? Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi
mencela-mencela ora iso dicekel gunemane. Mongko rawing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur, kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pranata negara Ngamarta, mula ora kena diterjang, sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budhal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Waduh, Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh. Butuke pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuke pustaka Jamus Lima Sada ya arep ngopo? Ndarawati ke Taman Pegeblug Bagong, pisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Piye? Ah dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisike sapa sing keri dikereke. Mula wis ayo mulih perasaan dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik tru, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk ning aku ki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletik pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Heeh. Meneng aku madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Sekecake. Heeh. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegeblug. Iya, pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegeblug. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegeblug utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring Pegeblug dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong. Niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu, sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina, sing dadi Ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ke Taman Pegeblug. Mongko kudune Pegeblug niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna.
Mangka Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Iya. Nggih. Iya, Bagong. Rasane iki pertanyaannya. Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya, iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning bali RK ae, Tru. Bali RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblo. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ketaman pegeblok saestu menapa mboten? Mboten masalah. Nek sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegeton mburi niku pun mboten nonten anu medeni niku napa-napa ora jenenge ora. Ora ana asile. Udu asil. Mboten nonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonten opo Bagong? Sito. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus sakniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa gangsal cacahipun. Neng niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Heeh. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ngaten. Terus saniki kula tak nyuwun mirsa nek saniki terus ming dinggo tumbal mongko nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dereng rampung. Iya sak karepmu Bagong. Terus sakniki perlu dipenggalih. Sakniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, sakniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ming arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lahir tok. Ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga sakniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak tok ki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten. Niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka
sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo Sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Ndarawati, siji jebule dudu sinuwun Ndarawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasto, panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora ciraka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalanan iblis lanar sukertaning bawono. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhe sing menepo pategalan Drewi grojogan sapi. Eh, Bawong. Pono kawan Bawong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngene iki. Truk. Ini truk gentenan, Gon. Emoh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki ono masalah e. Masalah rampungi, kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong orang gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kuwi piye, Sinuwun Mandura nesu kuwi. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Ndarawati. Ning kowe ngerti yo Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adiku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha wis karemu. Wis kula ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ha wis ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nek jam delok-delok nek jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gage saiki kowe tak takoni Wangsulana, kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Klimasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ki panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora iya apa ora. Anggep apa? Kowe wani nyerweteh gunemamu ngina wareng Yai Prabu Ndarawati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing ngatasé kowe batur kok wani ngina karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger ki napa? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Lho, aku kakange. Tru, kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emoh, ora melu masalah ya. Aku kewedan iki, Tru. Syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati, lho. Mati tenan tok detikane kok bali muteri ngiwa. Ngiwa ya ben. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Ladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali ning Karang Kadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petro kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa lima cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kowe wangkal. Mboten wangkal. Neng mengkele Bali, tegese kuwi wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng arani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe munek-unek karo Prabu Ndarawati. Kowe ngumanuman karo Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yang kau menjabut nyawamu dan pancen kau suwi jeneng abdi orang orang bukti karo Bendoro. Truk nyawa lo truk. Dur. Matur nuwun ya mas. Dua pure. Lawan jangan takut. Iya tenang bae. Somong raiso ngrampungi.
sambil ada lagi jauh tekel tenang lho kong orang ngisu-ngisu ngarep omong mereka apa wih? Keras wuh nyeketan newu pamer kayak sing penting kelip-kelip sing penting kelip-kelip ana mutiara kuwi du mutiara kuwi ming imitasi Pedro nun aku butuh karo Bagong Bagong adhi kula nun sewu nek perkara sampean belani karo rayine kula yo belani karo adhi kula ning kula pikir napa sing diendhikake Sinun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata kabeh ana buktine nyata ana buktine piye Ndorowati kok taman pegeblok niku nek cara kula mokal kalakone tur langkung-langkung pustaka Jamus Kliwon Sada kok arep didadekke tumbal niku monggo nggo tumbal niku api-api mung dipendem niku kula ora gathuk kula ora mathuk kula ora condong mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Kliwon Sada nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan walah dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngethek senggeranggon nebu sauyun karo Bagong lho niki adik kula Enggeng rayu duna unek iki kali Bagong kowe panjenengan ora trima apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampean wis ngendika nek kowe ora gugu karo Baladewa aku ora awel mateni karo kowe Bagong lah niki perkarane wis nyawa niki perkarane wis nyawa nek kula kelangan Bagong kula lara ati kula kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya Gong heeh rumangsane anggepe apa nyawa enggo dolanan HP kowe mati do bingung golek charger apa Cas jus ora. Oh jenenge Tru? Embuh ora ngerti aku. Engko kandhani ya Tru? Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku, mulo saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong mlarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitoe, kon nyawang karo cengle. Wong marat arep mbangun kula kecana iki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap. Oke. Okay. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo ben dina mung parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ae terus. Ha kowe apa-apa tok kredite kok. Ayo mulane ya rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong mlarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Ini nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimbing kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampean wis ora nggunakake tata krama sampean ngunekke bapak wong kere wong gedibal wong 17 wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Apa dumasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngopo ngono. Nuwun sewu, kudune sampean tak basani. Ini mergo saka tekon sampean watak sampean sing wae ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampean. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik. Sampean wong asakre dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutho dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake men derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean. Lha sampean aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampean. Kok sampean ngunekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa-sapa anu sapa? Ismedianto. Du. Kok nganggo is kok. Heeh. Aku ya sok nyelok si is ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lare kok. Ismana, utuh.
Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak salah ilang. Dipikir cepet Ismaya. Niko Sanghiwang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Niko nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean sing ngonekke Semar wong kiri, wong gedhi bal 27 wong elek nyolok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku bloko, kok krasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus, truk. Semulai pucet wong itu. Terus, wong suarane terus. Nek kowe iso menang, wah, gleleng lho, truk. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksud e iki alon-alonan wae. Yo. Kok tak takon. Saniki mang genahke, pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padhang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe sayembara. Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene sangkul kadhetane Balata menang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadhetane Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat lima soto. Piye, Gong? Saguwi. Rasa suwaten. Sayembara perang ya. Saguwi. Wis ta, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Ni nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunake pripun? Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadidaning Baladewa wenang wayang pustaka jamus lima soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto manglangkai batange Petro. Lho we we we. Iya gelem ora? Moh Allah. Kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati, mati ndasmu kuwi ora. Mung cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kadhe medal Jawi, kula dereke ndoro medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu yo sak penak. Alon-alon yo suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Eh semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petro wis entuk mungsa. Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsu. Lho lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Mbok ora aleman. Ya ampun. 11:05. Jam bae rumah saya. Koko Prabu wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, Nun. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengono dene, madhep rene, aja madhep rono. Oh, siap. Padhake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tangane lamun nyilih pustaka jamus lima soto. Kenapa pegeblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi paring sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean nek ana apa-apa Petruk nganti cilik loro gedhe tekaning pati.
ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Oke. Wadake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu. Dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Hei, aja emane man. Metu jaba emane man iki. Rugi. Rugi le rekoso. Prabu Dara. Owo. Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emo. Asli aku tenan mau nemu jaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho, iki kraton e. Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna iki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasandikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngono aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan wong iki pusaka kok padhak kepil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Seneng metu kono? Nggih, nggih nyong ngapunten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nune nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro. Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nune nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sinandrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Pun iden, yo sing ati-ati nun ingge. Pun iden rencana kok, yo sing ati-ati Bagong. Dengan kelas dewa lo pamit, yo Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Kali saya yo, ge, kelurah ngatos atos. Be amu isya sih, biar nggak itu. Tase. Engkau tak chatting. Oh ge, ngista akan dawu, ngista akan dawu. Mana, kau nak perlu apa atau apa? Kau dah isya nyinden to? Tase. Mena aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak patani ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Pandane angel tenan Petro. Nek muni muring-muring wah, ning nek kula teko cep klakep. Rawani omongan. Petro nggih watake brangasan, brangasan. Wah, wis pokoke ngeri. Kawan nganten mawon kula ndak nek crita ndak malah kedawa-dawa. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya ya sing ati-ati. Nun sing ngene. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Pun ndak malah ora iso apa piye-piye. Soale Petro niku nek nesu ngilani tenan. Yo aku ya ngerti. Wah, iki bar ngembrukke pemeyan barang. Pun nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Mungkin ndak mboten kajian malam saking kene. Pun sing ajak wis ya sinuwun. Iya ya. Saya ora cetha le ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Sayang wis ya. Yo. Tak metu tenan ah. Ndak meng bola-bali kok ndak dadi arane aku ki kurang. Ha soalé ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola bali kok ora tanggap ta iki?
keraton ki ora kaya resepsi, resepsi ki panganan metu terus nang keraton ki blas. Wedang kuwi ora ana. Mbok yen 10-10. 10 apa? 10 butir. Nyayi menika kok ya ngendikane kaya mboten lho. Lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep buyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi pono kawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangga nggih gamelan. Iya, iya. Wis pelit kabeh. Weh, Patih Andoko Wono. Inggih, Kilura. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhe 300. Beto, badhe menawa tak silisi kek. Dalat jeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih, kestaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang Patih kok sing kok nyaur aku kae lho, nek ora wong nekat ra ora kelakon to. Wah, malah cilaka ta. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng ning dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek butuhke saya-saya. Kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Onten pira? Manut. Oh, lha. Caidan wing arep njaluk meneh kowe kok. Wis ah, wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pait-pait. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal pasilan kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi. Kula namung ngemang dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun langgati dhateng kono kawan Petruk mangke mindhak malasa dipun erang-erang dening para kawula. Keparenga dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Kanjeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi. Werkudara. Nggih. Pun ngakang bingung. Paraning keng kudu ndak aturi pustaka jamus yang jimat kelima sada. Wah, mung kari manut mbarep kakangku. Aku percaya marang penggali mbarep kakangku ing lantip panggraitane Koko Prabu. Menapa mboten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Peminto dateng panguwasaning dat kamurwing dat. Santem masak mangke paduka pikantuk kepadang dateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadangipun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang trawangan kula nutun. Kang mangkono budhalna kang padha sibo dara. Nggih. Tatanan para kawulan wadya palaja ngantun ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuk ing Koko Prabu Mandura. Yo esoke dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta sing batur ing karya luka. Mbarep kakangku. Nestu padha dawuh mbarep kakangku. Budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedhatun kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining paranggilan. Sanadya kundur ngedhatun jeluk saking dampar kendhana kinapit gambaran gading kadhelaken sanggane perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ing sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto
lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Nararata wau. Mata
dana ora ketang sedila ya awak dhewe ngaturake apa wigatine bengi iki wis kelakon ya awak dhewe sowan nono ing Jat Karangsari Karang RT 01 RW 13 Karangsari Jatiyoso Karanganyar ya ning daleme sapa penjenane Bapak Arianto lan Ibu Muryati oh iya hadi carane Supitan no. Oh iya Supitan penjenane Mas Imam Mahdi Wali Matul Kitan oh wis kelakon dek jauh Rabu pon wingi Suryo Kaping 21 Agustus 2019 ana ing Karang Karangsari Jatiyoso Karanganyar kene ya kroyo-royo panjenengane rawuh ning sudunge awake dhewe ning Yogyakarta. Oh iya. Nimbali karo awake dhewe sak rombongan suwan mrene ora ketang upama mbiyen ora dielikke karo Pak Arianto saka Papua kono. Awak dhewe le suwan mrene 22 Juli no. Oh. Jebule tanggale kleru. Iya. Monggo panjenengane le ngaturi tanggal titip karo apa jenis salah sawijining kancaku lah karo kancaku ora disampeke ning aku. Wo. Kula yo jane bengi iki awak dhewe nyambut gawe ning Yogyakarta ning dilalah iso diundur, iso di cancel no. Mula awak dhewe iso sowan mrene. Yo. Ado-ado panjenengane Bapak Arianto kuwi le ngasta ning Papua kono. Iya nganti ya ming mergopo kulino nonton YouTube streaming bekasan ngerti awake dhewe terus ditimbali mrene ya saka ngayojo kok keprakmu biang-biang padha wae saiki no ya ngayojo solo iki padha wae ngono ya aku ya wis kulino sowaning tlatah sak jabaning yojo ya disuwun supaya nganggo keprak kaya ngene iki ra ketang lejejak ora pate opener ya ning ora masalah ya mak ora masalah mergo wis ora ana bedane kono iya ya wis sak kenan-kenane anggere kena rak nyuwara ha iya matur suwun iki muga-muga bocah sing disupitke ya endang mari ana sembuh iya wis ora kok tembunge Bali kaya wingi-wingi iki ora nek tembunge wong ndongake wong supit Bali kaya wingi uni iki nek nganti daginge tukul meneh ha iya tegese rak mblujur meneh mula ndang sembuh iso mikul dhuwur ndemjur karo wong tuwa iso njunjung derajate wong tuwa anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dhuwur ndemjur karo wong tuwa sebutane ngono kae no iya mulato karo bapakne iya iso nyambung sejarahe wong tuwa iya mergo anak lanang kesugihan sing ora iso diukur dening apa wae sing jeneng wong ra duwe putra wae budidaya golek syarat crana supaya iso kagungan putra ya anake upama dijoli nganggo wujute inten sak genthong kowe milih anake lanang kokno ya mergo sing didomo-domo ya bocah sing lanang kuwi mau ya pancen bener ya mak murine didhawuhi supaya sowan mrene kabeh komplit ya sak ala-alane kaya ngapa ya iki alate dhewe sound system ya saka nggone dhewe penabuh ya saka nggone dhewe sinden ya saka nggone dhewe ya ngono ya mak monggo Pak Arianto nalika semana le dawuh sindene nyuwun 10 oh iya sindene nyuwun 10 ning ora kersa nambahi ayo aku ya mana ayo ya ora ketang sih 10 ya nggo agi apa mak 6 5 jane wis cukup 7 wis cukup kok 10 lah saiki wong nonton wayang ki ora mung mligi nonton wayang kok no iya saiki nonton piyai nonton wayang ki siji nek dalange nggawa musik utawa nggawa keyboard utawa nggawa penyanyi nonton campur sari nek sindene dipajang marep penonton ki ya jane dipamerke karo para pamirsa iya nggo cegah lek para bapak-bapak kuwi iya nek jelen delok dalange le gawe cerita ya nyawang sindene ya dirasani walah kae nomor 3 kae lemu kae tonjo kae ya karo dudutan ning jaba heeh ya bener pancen ya faktane ngono kuwi lah aku sok delok wayang ki sok menjaring suarane penonton ki tak rungokke oh berarti properti wayang itu penting tenan ya
properti wayang itu penting dadine ya sak kelire sak wayange digawe sing apik sindene digawe sing enom-enom. Iya. Mula nang nggon aku iki anggere sinden ngancik umur 50 ki mesti terus tak lereni no. Oh. Mergane wis raine wis ra iso dipupuri. Oh iya. Nek dipupuri wis mung rontok wae. Saka transit dipupuri alus nggo mlaku tekan panggung wis ilang wong nggo mlaku nganggo singgat sandal jinjit wis mulai rontok tekan panggung wis kulite asli. Iya. Wis kudu ngono no. Ya sinden ya kudu sing umur 38, 35, 30 saka urung rabi. Iya. Men disawangi kepenak ngepropertine ya pancen ngono kuwi. Iya. Wiyaga-wiyaga ya golek sing cakrak-cakrak. Iya. Sing rupa-rupane iki rupa panggung. Iya. Bener ya, Mak. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya, iki wiwit ana Nawala. Iya. Assalamualaikum sugeng rawuh. Bu Cangik wonten ing Karang Sari Jatiyasa ambek bilih kula nampi kerawuhan Bu Cangik sak rombongan kirang pas warga masyarakat. Kula nyuwun pangapunten, nyuwun lagu lali janjine. Lagu menika kula tujuaken rencang-rencang perangkat desa Karang Sari saking kula. Suparman kados karang. Oh. Suparman. Iya. Bapakku enok kuwi. Iya. Bapakmu jenenge Suparman. Lah ora tau bali bur nang kene malah dadi kados. Dengkulmu mlocot ora.